Katrigu mulung mangrempak ing wadya mangrempak ing wadya kala korda kagiri-giro nanggono kang gawe gelar paman ragil kula ingkang dherekaken tindak paduka paman nanging sak blebitan mun Praja Ndrawati paman dereng ketingal bingar penggalipun. Ya merga wektu dina iki Koko Prabu durung bakal tedhak negara Ngamarta. Merga lagi ana ing pinenggalih. Mengko sak paripurnane kang pinenggalih Koko Prabu tumuli bakal tedhak negara Ngamarta. Nyolowadi sanget paman. Lho, lah kok nyolowadi piye? Awit saking katebian kula mangertosi lampahipun Kakang Sutejo Narakasura ingkang dampyak ngirit wadya segelaras papan paman. Lho, saka panemu mbok bilih Koko Prabu menika anggenipun semaya rawuh dhateng negari Ngamarta ya pamodhaipun Kakang Sutejo mila paman wonten lenggah. Kula mangertos Kakang Sutejo badhe nyaket ing paman. Mila kepareng mboten kepareng kula badhe nyaket. Lho ya nek kaya ngono sing dadi karepmu ndak lilani. Nanging duga-duga digawa ngati-ati aja kok nganti keri ya nggih bocah bagus. Sadika paman. Wah, apa? Lho, yo kakak. Yo, what? Wah. Ana dongeng entek-entek si temunggal patena ana temunggal apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak kewalan lah iya bener kandhamu